Selamat malam Bu. Sebelah kiri Pak Agung, selamat malam semuanya. Selamat menyaksikan, selamat menonton. Sebelah kanan semuanya kita sapa dulu. Malam hari ini kita streaming. Bisa kan bareng Ar-Rabiah live streaming. Terima kasih. Demian wes tak tukake wujud tali sangko tangi saiki laka ikhlas sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ngabari kowe lunga karo aku iki najan regane kamewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok melayu opo kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngerti aku goleki tali kota gak ono taline Cak. oke bolong simpan tekaning pati tali kota wujud katresnanku kang suci Sini dong Cak Londo, kok menjauh-jauh toh? Mati karo aku. Srivi kok iki Sarita Yose tak tukoke wujud tali saka tangi saiki laka ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki Oke lali Cak. Raja rekane namewu kowe ilang lengen di aku goleki
lanjutkan